Kayang ya. Siapan para ratri mong eling manis hati setiaku bisa duweni marang sang Sulastri. Ayo no. Rasa kangen kang limuti lintang kelanan nyakseni ukayane datang belecati janji sapa yang ngerti sapa yang mati. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Senadyan nyowo onca cokorogo wis tresna ra bisa dipisahna. Yen wis tresna ra bisa dipisahna. Matur suwun. Jane lo tenan iki. Lho sapa mau jenenge sapa? Kula Ah, titis. sik. Kowe njo mayang. Mboten. Ah, nyang nggonku tak ajari mayang. Iki suarane wis top tenan kowe. Engko mesti viral kowe. Nggih kula nderek jenengan, Pak. Ya melu kok sak keturun. Anu apa ki sak pondokan ora keturun. Melu aku nduk, melu aku. Kok dibojo kok. Terus kowe. Tenan iki nggih kok omah to suarane. Iya. Nek diajari mayang kan top. Dalang wedok ning Iya. suarane lanang iku mau viral ngono. Nggih. Tenan kuwi. Nggih. Ah, dadi dalange. Dadi dalang wae jenengan sampean. mawon nek numpak. Heeh, ajar sabet nyang aku. Aja nyang Kresna. Oh lah, lah kula pun biasane disabeti Mas Kresna. Ya, Maksudnya kae Kresna diajari nyabet. keseron kebanteren. Nek aku ngarah-arah kok. Ngono seksine ya oke. Apik tenan suarane iki. Apik tenan. Wek coba suluk iso suluk. Coba. Cobi, Pak. Iya coba. Dipun Apa? ajari rumiyin. Apa? Ayo apa? Yo. Itu mawur mangawur-awur murahan tengarane ngajure. Oh, tepuk tangan. Ampun. Top. Wis kena mayang kowe, mayang. Wayang kuwi angel ya sing jajare ora mung sabet. Ya sastra, ya drama, ya werna-werna, ya lakon ya ngono. Nek sinau kasepuhan, kowe nang Pak Dito kuwi. Nggih. Nang Magetan iki kasepuhan. Derek gladi anu nggih Pak De. Nggih. Mbah. Nek sinau nembang, Nggih. tembang apa wae sing lagi trending sinau karo Om Bawa wae. Oh, Ya kuwi nggih. tembang apa apalke. Derek sinau nggih Om Bawa. Heeh. Derek sinau nggih Om Bawa. Heeh. Pak Di Bawa. Ya. Terus nek sinau ngilekke banyu nang Mbah Manto.